Dieling-eling ya. Terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main. Sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Wego ilmuwan biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya. Terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho nggih kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan. Padahal aliran yang dari sana tanah wong kan. Lagi mikir, ya astagfirullah, jebule gosap. Ya ora iki kowe nyer gasap terus, sampai kowe nyer gasap terus. Lah iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan. Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan. Nah itu siri deh hebatnya Rasulullah SAW. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi yo biqadril hajat, ya biqadril hajat. Tapi nak misalnya ono pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kalau yakin BI mboten sah. Kalau termasuk orang yang menentang, bahwa sering ditakoki, Gus nak ono gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BI sah ta ora? Nek ora aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Lha hukume pangeran kok tantang hukume kiai yo bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus ya tapi jorong persen setengah, nak pajaknya 50% saham, sampai pinten 50%. Dieling-eling ya, terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main. Karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket. Suket dadekno sapi, sapi lemu ngelahirno susu, susu jarene mari wong cerdas jarene, tapi rodok tenan. Enggak, cari calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus nopo cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jari bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket itu mbok sirami susu iku ra iso subur. Subure nak disirami tledhok iku pangeran. Lah iya wong barang suci ning ngono subure bergantung tledhok. Tledhok iku najis. Aku pangeran, mulane aja geman gedhe wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi ki semeneng ae pangeran wis. Tugale ana wong kedonya niku ya elek, tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonyan bengi-bengi nyupir. Tapi wong pede lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonyan ya keliru, bengi-bengi mergawe ora barani. Kedua. Tapi buat orang-orang gak, buat orang-orang gunanya ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunnatullahi allati qad khalas min qabl wa lan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Ya ana hukum, ana fakta. Hukume tletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman. Tanaman iki dipangan menungso, dadi gizi, dadi susu. Mulane Imam Syafi'i ku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balelo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani Rausul Ma'kul Tohirun, telake kewan suci napa suci. Perkara ning kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah? Misalnya diubah khusus tak umbah, saripati ini najis, gue semua buling pori-pori ini. Diserap, wes napa?
Mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alama, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik. Mergo barokah rodok fasik ku dekne ade rumus sosial jitu, kancane wong LSM tahu, kancane wong dalan tahu, kancane wong fasik tahu, kancane wali yo tahu. Sing kan ade rumus sosial jitu. Tapi nak ki khusuk ra tau kumpul wong, mesti rumusnya ku jeblok. Tapi ra tau maksiat. Iku pangeran. Dikatus kula nu nak dirumus luwih situ, kula kancanan fasik ya biasa, kancanan wong dolim ya biasa. Wong iku kawulane pangeran nonton mawon, tak pikir padha mawon nonton mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran nu pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nak darah iku najis. Tletong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Ya kewan ku lucu to, wetenge ku ana kotoran, pletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalis. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus mesti ngenteni sekian kesalahan. Disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten iku ora iso bantah mimbe ini farsiu wa dabil labanan khalison sa'ighal lisyari. Ayo wis pangeran. Terus ya ora kena ditakon terus pokoke ngoten. Jadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletongnya dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan udah jijik bet tletong temen-temen. Pemene sakniki didamel bio napa-napa, kena go nyomot kompor barang sampe. Niku nak keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan sering ditawani mbek departemen napa nu. Wah, cek do keberatan. Mergo terus difeki. Api yang dari najis. Itu hukumnya gimana? Dari wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lalu kita takut orang najis ora nek kok takut hukumnya manfaat, karena itu dari negara gratis. Nah kalau bayar itu yang masalah tuh, malah takut orang hukumnya najis ora nek kok hukumnya. Kula jeling Kiai Sarang debat mbek Kiai Kajen, perkara bandengmu nak gede, ku cara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gede kudu diresiki. Imam Nawawi sing terkenal Senawi Banten lho. Bareng debat-debat niku walhasil kan bandeng nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-ireng. Jelas iku bekas tae. Sing sitok darani iku jek najis, sitok darani ora. Jare Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Es debat ngene iku wis kacau. Tapi modho kalime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau debat terus kacau. Semolane wong iku kudu percaya be ulama. Mergo ulama sing duwe logika, menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala.